Sudah kuat. Santai Bob. Masuk gimana ganti? Cuk. Lapo iku pendek. Santai Bob. Santai wae Bob. Tapi ngono mainnya ra cocok. Garai malah ra enak kabeh. Denene ora iso kepadi, malah denene pengene pecah-pecah pengen pas denene. Beda baru. Baru mainnya besok kok. Baru sing pas Iso. Nek iki kan ngene iku. Ra enak. Nek ra cocok main besok kok niki. Intine kon koyo goblok. Jadi main bertahan kabeh pemain iki. Apa tim out iki? Nah, boh. Sak menit ra paling ra. Lanjut merekam. Pendek barang bingung di posisi ini. Ini back itu punya back. Iki lagi pemainnya bertahan kabeh iki. Ora ono sing tipe menyerang. Oh, mesti bisi. Sip, Dut. Sangar.
sangar, dude, bro. Colokno iki. Colokno. Coba dulu langsung ngedropnya ku kenceng. Baik ta.